mate loro ya. Ini kunci dibuka, kunci pulser. Waduh, kan serep ya, kuncinya serep. Tapi kan sayangnya nek pomo ibarat wis kanggo suwi sitok loro rusak melu kabeh mengko dadi ujung-ujunge ujung-ujunge dadi kudune nek pomo iso ya luwih apik diganti kabeh ngene kok sing saken didol ngono ndang payu wis rusak sitok rusak kan karwan ditukokne sing tadi sekali ini terakhir yang si rusak loro posisi ini langsung posisi sampe ini duduk posisi kayak mau nih toko posisi cili wong Vietnam tapi wong kene po oh sempit nanti cili kayak mau kabirem kan buat fungsi abu-abu kaya bos ya jadi ini ya pengen pinter berarti mas yo dan gini maksudnya di usaha ini ya mas rabi karo wong kene jadi butuh nih TKAW TKI ini yo HP barang saya HP ini sepi tapi HP ini wis ora gitu fokus nih HP deh sepeda. Nah entok kurang. 500 sih buat tilong mbak bisa. Pira bos regane? 27.500. Duit Indo pira? Rp14 juta. Kilo. Ngerayen. Nah, nopan ngerayen. Sampai ra iso turu pirang-pirang wulan. Kok tak bisa ini? Tenane. Fungsinya ini bopong mungkin iku kan enek bolong-bolongan bina juga enek regete variasi variasi yang cukup sambil kepakar dingin ini apa itu variasi variasi Gracias.
mantep aja nak neng aton. Rasa sombong ngerti yakin duwe lah. Aku ki nyebut dalane nang pokoke besok nduwe mobil. Bojoku ora gelem. Ora demen ya. Iya wong dicapai mak. Tak suge ora gelem nek kita kita. Tidak suge ora kena nek kuwi. Men moto. Ya ora nek aku marang tuaku ado lho. Marang tuaku ning Kendal lho, kayak putuku anu Mbak Emah Getan lho. Kayak omahku yo ning Kendal. Wis gawe omah ning kono. Iya lah sama ngado. Lah iya sak orang-orang iki yo duwe. Nek wong nang me wong ngomong di mobil iki rugi, wis sak mulungane di mobil. Ya lek kebutuhane. Tapi nek bagi iki yo ora. Eneng kok. Darane iki ben eneng iki. Aku mah cucu kuwi ra kerja. Lah yo tapi kan yang di mobil kan luwih enak. Rombongan bareng-bareng. Anak remote. Tah, wis seneng dolan nek ngono iki. Dolan iki. Ya dokter nomne. Berarti kudu dipisah ya, duwe loro. Iya. Bantalan rotok dhuwur, rotok miring lak tangen gulune lak iso ngunten. Kunci gulu jenenge. Kuwi dikunci karo iki tang netang. Tapi kadang lali, aku gak panen iki. Masa bojoku sing kudu masak. Lali lagi buka. Oh. Tiap minggu pas rene. Rak, tangan-tangan kenang-kenang. Kita ploin, angkanya baru. Jadi hati-hati ya. Untung sampingnya kan tak pasang-pasang si asing variasi.